Susah tak. Sampai Kamu bawa ya sampai kencang-kencang ngono gitu. sampai tak kena payonan kok. Tak ganjel iki. Aduh kok iso pas Iki sono. boleh buat tok nih. Ya iya, yang mbek ngene iki mbek buak. Ya Ora apa? iso. Oke. Oke. Iki yang ambek geleng ya ambek dibuak. Kayak apa, guys? Ya apa, kes. Ya mulai ana sampai mutahin lah dikai ngono ku ta. Hanya niku metune ndek ndi sih? Lho lek metune ku metu ndek anu. Nanti bocore iku ndek iki. Bocor iku bocor mandek iku lho maling mutar. Ora lucu. Bocor halus ngono ku lho. Iku ngono lho. Nambe nyutruk iki lho dia. Jadi kok cas sih. Iki harus saya, Mas. Nambah balik aja lu. Ono. Kalau apa masih Bali rota. Ono anu isare cekak aku. Kok sambil ngandek di Pak kabel iki udah tuh. Ora nyampe perahu. Ya pancet lebarnya. Nah. gak gelem nyinyir? Nanti kamu tah ya oh anjene begiling sih. Cuman mang lope Mas Yunang bujung karo Rika mang. Apa sih? Belanja. Tuku kon nanti. Tuku Anak itu sabun. oh kabeh itu sabun nang pasar. Belanja mingguane kablasen. Iya. Caire jarane sik sentek. Ngono ya nek nom-nomi duwe harian mingguan belanja ngono e. Mingguane kablasen. Jadi ya penak aja. Kurung apa? Iku kresek iku apa ya, Pak? Dulu itu dikasih kamu. Pusing ya uang merasa pegel. Tapi kebanyak ya uang saiki pengering gak kena Kali tega. dipermudah lho, Kak. Iya, menyek. Malah kemainnya biyen meres ngucak, Iya. saiki ngucak emoh. Oh ini biar Lu lah kok kena. Ya. Yang ditandani jeneng dandani iki wis pasti kena lah. Iya. aku ngene, biong iku celekno Yudi rek pengeringe iku aku ngono. Apa udan no. Dari karisma nyetrom.
Yo terus ngono. Itu berapa? Dek Lepas. terus dek kepengerengnya. Pak, tanganku jemek ya. Marono aku ngene tok ngono wis nyetrum ngono. Biasa ya. Saya lagi cara biasa. Sing kena yut kon. Nah, sing kena. Kaya pedhot iki ta yut pengering iku. Sedot yo rime ne. Oh. Vime. Alah, Kapasin teh. Wes wis tak udah. Sing abang iku ya apa Mas padha sing abang iku. Mbok iku wis benakno Mas Yud. Oh di jenenge diterap arek meninggal kok gini. Kelayan. Sepedahe pegel, mesinnya pegel. Kabeh pegel. Moro-moro digawe ngering, moro-moro ora kenek. Kaya Ini mumet ya. Nggih. yang pirang tahun nih. Akeh tahun. Akhir tahun udah Oh wes. berapa tahun. Tuh, berapa mana di? Iku di pojokan. Yang paling barangane ibu paling itu. Suwe Mas iki. Kata usih kerja di bingkil biyen. Tukune di ogan wis tutup. Pindah pun nanti. Tukune wis no. Ya aku iku mulai aku urung tiba biyen kok. Iku Iya. sampai saiki. Sampai saiki. Mulai aku urung tiba biyen kayak Joko Peda Vario. Sampai saiki, ya sampe niki padha. Pirang tahun Mas Yud? Oh, sakit tahun iki jan. Apa? Mesin. Ya sampe niki padha. Dia bendang jarene sakjroning Mas Yud ditipu di Surabaya iku. Saya biu. Sampai saiki dikenek. Ya cek ku enak ngono. Pancet ta jandu. Lah iku anu kok puri urung duwe ku digeng umpama mbek puri aranku kok. Paling puri wis duwe apa urunge saiki? Pun gajah. Oh, berarti anu ya. Berarti wis digeng umpama dhewe mbek Bu En. Masalah kono center ya. Apa nih becat kok benakno dhewe. Yo, dikene Bu En yo. Kata becat. Boten ate rusak niku ah. Aduh, kok ora men. Mulai kula tasih dereng kecelakaan sing ngene kok. Di Surabaya kok nganti sak prene iki. Nggih. Are sekitare tahun ya. 10 ya punjul. Papat. Lho, wong Amerika wis dadi manten mbek Yudi wis piro? Papat iku sekitar 10-an. Tahun sing cuci kurang tahun udah belas sih. Itu meneh. Tapi ejor sikil iki wong aku ora diawi ya. Iya. Sepeda. Iku sepeda sing tak gawe kecelakaan iki kok. Ya. Terus ngono. Oleh Oleh hadiah mesin cuci. Oleh hadiah mesin cuci aku kecelakaan. Ya Allah. Ya wis hadiah apa jenenge? Mulane sikil ku kadang gampang pegel gara-gara ngene ngucap. Gak oleh ngono Ora guyon. kadang pegel aja nih. Kok iku ki tanganku kadang ya pegel kok. Kayak ibu cuci ini gue sing
sing Lho iya pas sing mari dibocoki kadang pegel.